Copy gun. Kutha kene ora suwe meneh mesti dibom karo Jepang. Ah, mau. Loh, domongi wong kok. Loh, dikandani wong kok ora ngandel. Ditanono to, dina rong dina Jepang mesti teko kene. Apa iya, Kal? Iya. Lah kepriye? Enak ya lunga wae kok kene. Anek ngono aku tak ringkes-ringkes. Lah ya kuwi sing bener. Niki atane, Kal. Wana, iki atane. Yen padha tetep kono kene, mesti bakal dipateni Jepang. Kae karto. Kowe nek arep urip ndang budal. Wah, iya kan. Karena ini anak oke oke, aku ya wedi nek ketiban bom. Apa mana anak oke? Niki tentang nyebar kabar Mas Yadri. Yo, boten kulo, boten nyebar kabar, boten. Niku sesine kata. Ayo nang kantor. Kowe yo. Nggih. Boten kulo, boten kok.